Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, kita syukur datang Allah amargi dipun izinaken saged derek-derek nglemprak pinarak utawi bersimpuh tawajuh tengene Masjid Agung menika. Boten sanes pangangkah raos sing mana, namung kepingin maes-maesi ati kalih ndamel regreng desa kampung negoro kanthi cara nderek-nderek pengajian ingkang saene kados ngaten nika. Menika ingkang dadosaken Jatiraga iso wonten hujan ning boten toya. Namine hujan cahaya. Lah hujan cahaya niku tibane tenggene atine sing do mangkat. Sing do mlampah. Lah nek ati kok ketiban hujan cahaya kaya bumi ketiban hujan air. Nak bumi menika nukulke macem-macem wit-witan tetumbuhan sing migunani, nak hujan cahaya mergo nderek ngaji tibono ati nukulke sifat-sifat terpuji, sifat-sifat sae sing dadosaken akhlake awake dhewe mangke anduweni akhlakul karimah. Ingkang ciri-cirine menika dipun dawuhake Kanjeng Nabi, khairun nas anfa'uhum linnas. Sapi-apike wong mergo luweh migunani maring sepadha-padha menung. Nah niki. Nak niki mangke terus dilampahi kanthi melebar-lebar. Mengku dawuh Rasulullah, irhamu man fil ard, welasana apa-apa sing nok bumi niku, yarhamkum man fis sama, seliramu bakal diwelasi sing nok langit. Mula agami Islam niku nak jenengan cek ibu-ibu niku ra awet nyingkirke ri sangka dalan nggih ta, nganti afdhole kalimat tahlil la ilaha illallah isine niku namung napa lelados nyingkir keri ngono ki ya nawai tune gen ora kena sedulur. Mboten niku. Rek ana meneh ri sing ora nok njaba. Nok jero ati. Namine sifat-sifat sing elek niku ri singkirno. Mengko crimpeti mana. Mboten niku. Ana meneh nak ana perkara hari petuk tangga niku ken loro-loro. Nah ana sing kepaten kan layat, sing lara kon nileki. Mboten niku coba. Nah ana sing ngundang kan ngrawuhi, janji kan nepati. Wong yatim kon nyantuni, wong fakir kon bantu. Niku dereng pernik kecil-kecil wong wahing we kan ndongake coba. Isine iki namung fadilah-fadilah sing kangge sedulur niku seneng. Lah anak sedulur niki pok seneng ke lah niki wae sapa wae Gusti Allah. Gusti Allah seneng kalih jenengan, malah disoki melih rahmat supaya sing dititipke jenengan jenengan lung-lungke melih. Mula kowe lekke wong sugih Jatiraga kuwi nak duwe donya kuwi aja rumangsa pehne kowe iso kerja nglumpukke Allah ki titip kalih jenengan, aja pok simpen terus ngene iki lho dadekno. Sidik-sidik tempelke, sidik tempelke, akhirnya koyok tawon kae, miber tempelke, miber tempelke. Dadi omah tawon. Niku gawe gambarke urip nok donya ki titel-titel, engko nak wis mati duwe griya teng swarga. Ngoten lho Bu. Lah nek ora mati ngono terserah wong nyatane awake dhewe ki ya layu, ya mati. Ngoten lho Bu.
Mula nek wis jelas kaya ngono, manuta karo Kanjeng Nabi perkara sing iso ndadekno mulya nek kono iki empun. Urip niku ketinggal asyik ibu-ibu. Asyik maknane napa? Ketungkul nek nggone perkara-perkara sing sae-sae. Mpun rina wengi ngoten niku. Terus ngoten. Mangke suwe-suwe kan do pejah piyambak. Dadi ya wong Islam ki ora usah do poyok-poyokan ya aja wong ngopeni apik wirung ganep. Pemene kok nganti ana kabar do paten-patenan ora usah. Wong ora dipateni wae. Mati dhewe kok. Mula pidato barang ngeten iki rasa suwe-suwe. Lah ora dipidato niki apa ya ora ngerti nak jagat kaya ngene iki rak ya pitutur sing paling cedak ya awake dhewe iki nak rambut ireng malah napa putih kuwi ya wis pitutur wong untu mawon pamit kok Pakde kula pamit riyin potol besok neh potol ngono kuwi ku ya wis kafa bil mauti waidun cukup yen mati ki dadi nasihat ning dironce-ronce asale mripat tawas malah saya ora roh kuping tengen saya ora krungu niku pun disusut sedaya nganti syahwat niku lho nak wis tuwa ngono ki wis kudu semeleh hawana karepe ana apa meneh roh wong ayu-ayu ngono kuwi ha ning tenaga ki apa ya nyanda bulan balen ana aping pira nak jenenge kaya ngono ki nak wis kliwat ya ilang rasane mung hawane tukul maneh lah nak dituruti terus apa ana rampunge ngoten niku lho kula piyambak ampun krasa kok saya tua ki jebul kumpul bojo ki rasane saya sepo niku pun krasa tur nak rampung niku teng boyok niku raos niku mun teng awak glegesi pirang-pirang dino niku aja are bojo kula geger wae kula wegah janjian kok tenane iki tenan anane iso omong iki perkara nyata sing tak bahasakan ngono lho Bu jujune kok urip iki kok urusane kok ora mangan ngombe turu kelontok iki ora ana pengajian kaya ngene iki niki nikmat nggih to wong-wong iki ora ngerti mbok ya wong jati rogo iki do mandek sedelok nak minggu kuwi wong ya sak jam tok rek seminggu pisan iki taman-taman swarga ngono cetone wong sing do gelem bareng-bareng ngene iki ya calon-calon penduduk swarga. Sing dilongke perkara nek ngaji ya perkara-perkara sing nyedake atine jenengan seneng mbek Allah. Sing dilongke selawat nek ngaji ya mung gawe ndorong atine dhewe seneng karo wong sing paling seneng karo Gusti Allah. Namine Kanjeng bentuke selawatan wujud tata krama. Lah terus sing paling dhuwur kula jenengan iki supayane seneng dateng Gusti Allah. Ukurane wong soleh niku. Mula nenggone syair tanpa waton apa? Kang aran soleh bagus. Lho bagus atine. Sarana mapan sering ilmu ning laku tarekat lan mak uga hakekat manjing uga hakekat manjing rasane ya Rasulullah salamun alaik ya fi'an
ahsani wa anta rajim anfatayati lalamin ya uhailal diwal karami jo tiwan karomi. Jadi ati sing apik niku ati sing langgeng elenge karo Gusti Allah. Mergo sing didelok, sing didemek, sing dirasake niku kabeh enak kagungane Gusti Allah tur dilongke karo awake dhewe. Mula ibu-ibu nak nampa duit kok nggone pakane ngono kae, memang kuwi sing ngelongke bojomu ning ora ngerti ya Allah ya titip melalui bojomu dilongke jenengan. Nomor siji matur nuwun pakamu aku pokoke duit, nomor loro alhamdulillah. Ndak tahu Pak bojomu pokoke duit nganti muni ngono. Bapak-bapak ya ngono nak bar ngeloni mbok wedok niku makmu nomor siji aku matur nuwun kowe nuruti polah pecicilaku nomor loro alhamdulillah ngono. Dadi urip niku isine ngono kuwi tok. Wis mula wong Jatiraga kok do gelem kaya ngono. Berkah langit bumi disokke nek Jatiraga. Perkara-perkara sing bumi nukulke berkahi jenengan tiba apa sing kok langit berkahi nek Jatiraga. Ning syaratte kudu ngene iki, mergo nek ndonga dhewe kekuatanmu sepira. Rumangsa kaya kabul-kabula kae. Kudu menggalang ngene iki. Niki ana kekuatane Pak ngeten iki. Ya sing tak arani menyebabkan turunnya hujan cahaya. Mula engko asile ngaji padhang ati jembarati terus entuk tamba. Ngono. Aja seneng kulino dhewe Bu go ngaji. Nak dhewe bahaya rumangsa kowe nak ngelu nak omah rak rumangsa kaya ayu-ayu dhewe to. Ning nak pok gawa rene ngene iki ayumu entek riwayate. Wong pinter ya ngono nak dhewe rumangsa kaya pinter-pinter kae. Jebul nak gelem kumpul karo wong, sak ndure wong pinter ijek ana sing luwe. Wong sugih ya aja semuge mergo kowe ra kumpul jajal kumpulo. Sak ndure wong sugih jek ana lek. Akhire wong nak gelem kumpul hasilnya napa? Wonge rendah hati, Ibu. Unggah-ungguh. Ngono. Pakde, Budhe, ngoten. Lah nak wong rendah hati, bisane piye? Kumpul karo wong saleh namene jamak muzakar salim. Ngono ilmu nahwu ngono. Nomor loro, kudue napa? Menghormati abuka, ahuka, hamuka, fuka, zumalin. Ning niku ngalamate wawu nanggone iqra, iqra rafa. Mula wawu niku bentuke mlengkung. Ngono. Niku wawu. Lah nek wawu ning cilik jenenge dhamma. Mula wong ki nak kepengin iso duwe unggah-ungguh kuwe gembelo. Jamaah kumpul-kumpul. Ya wis padha menenge ya ora apa-apa kok. Kuwi sing kula maksud kaitane karo turi turi putih ngono kuwi Bu. Ditandur turi nggih. Seleret mbok kira lho kuwi jawane ning
iki iso digoleki kosidah harape, mula rebanane aja lolak-lolok. Ya Rabbi ya Rahman, anta munzilul Quran. Ya Rabbi ya Rahman, anta munzilul Quran. Irhamna jami'a warzuqna wasi'a. Ya Allah, ya Allah khalikul akwan. Dipasang turi. Seleret mbok kira lho Bu, jadi kiai jadi mubalek nok tanah Jawa umum Nuswantara iki kudu duwe kecerdasan lokal ngene iki. Oh iki arape, iki jawane dijodhokke. Dadi nyiarke agama iki ora kok moyoki wong ngenyek ngremeh-ngremehke aja. Wong golek bola kok kaya ngono. Sing kok poyok iki ya weke sapa, sing kok nyek weke sapa. Wong kabeh nok donya beda-beda iki ya do tukul kok. Dipanteng ya endah kok. Mula nak kampung kepengin rukun ngono kuwi golek kiai iki aja angger, nak iso kiai sing model ngene iki. Maksudnya model Kalijaga niku. Lah turi-turi sangka jarwo dosok namene mitu turi. Wong Jawa ya duwe jarwo dosok, padane piring sepine nak miring, ngono lho Bu. Cangkem iki nak ora dicancang ya ramingkem. Ketoke ya ora ana urute, tapi mathok. Nggih to, gedang iki ya digeget bar madang ngono kuwi. Turi-turi iki sangka kalimat mituturi kapan nak weruh sedulur mati dibungkus kain kafan wernane putih kuwi kafa bil mauti wa idzon iso ngelekke awake dhewe nak kuwi semangkat giliraku kapan njur toto. Nah, ditandur nok kebon. Kebon kok agung, maksudnya kuburan. Mergo sing diceblok nok kono ora wineh jagung. Wong. Lah wong disebut agung laqad khalaqnal insana fi ahsani. Aku iki nggawa wineh Bu, jenenge ngamal. Mula besok wong meh dibangkitke, meh ditukulke miturut ngamale. Nak didalili yauma idzi yasdurun nasu ashtatal liyurau a'malahum. Kuwi nak dalile wong Jatiraga, sapa nandur ya bakal ngunduh, nak diwalek ngunduh waeng pakarti. Ngono lho, kuwi iki teke Arab, dalile iki jawane. Ngono kuwi jodho. Kuwi nek ra wong cerdas ora iso, Bu. Ana meneh terus e famaya mal mithqala dzarratin khairan yara wa man ya'mal mithqala dzarratin syarran yara. Kuwi nek dalile wong Jatiraga becik ya ketitik Allah ketara. Ngono wong donya iki minangka kaya gunung kok. Awake dhewe sing bertindak ngene ngono kuwi minangka wong bengok-bengok pekian. Lah gunung iki nak digembori rak mantulke gaungnya. Sing ndungokke ya awake dhewe. Padane kene muni, "Hai!" Kono gaungnya ya, "Hai." Ngono Bu. Gitu. I love you padane ngono kono ya mantul I love you too.
Neng jajal kowe misah-misah engko ora asu kono ya mantul kowe ya asu kok. Mula bapak-bapak ki nak diuneni piye-piye mbek wong wedok menengo. Tinggalen udut. Tinggalen ngerokok mergo sauni-unine dheke. Kuwi engko kowe gununge dheke sing bengok, engko mantul nok kupinge dheke dhewe. Wong kowe iki goblok kok. Ngono iki menengo, rasa kepancing omonge iki. Ngono iki kowe dadi gunung sing kokoh, mau mantul dapurmu ya pekok. Ngono. Nak perti kuwi. Tur kudu maklum, wong wedok kok cerewet kabeh iki wis gawan bayi, mergo cara kahanan wis ora duwe kala menjing, dadi dol. Ha los apa-apa kerentek langsung ngedel del mula terima-terima no tak bojo cerewet ngono kae to kuwi malah ndadekno atimu eling mbek Allah tamatno lambene kowe engko rak suwe-suwe eling mbek Allah ya Allah jenengan ndamel lambe kok canggih kaya ngono dadi ora nggumeni omonge tapi eling sing gawe lambe iki mau. Wong mbek nyapu, mbek asah-asah, mbek umbah-umbah kok iso mbek cerewet, mbek ndeleme, mbek mlaku-mlaku. Aku ngerti ya sakwene rabi kuwi kok. Wong kiai-kiai kajen ki yo nak pas ngene-ngene iki nek omah yo entek riwayate pokoke. Terus Bu, celeret nibo nek ndi? Nyemplung nek luang landa. Luang lahat dipendem dipatoki loro ya niku nak patok siji ki tenger nak loro kuwi tenger-tenger nak wis tenger-tenger nak kuburan ditakokke mbok ira kembange apa lho kembang iki wewangen lah nak nok ati jenenge sing iso bungahke iki wangi Bu mula nak labete Pak Emake biye nak jenengan nak kubur mergo wis sedo nika namine nyekar jenengan badhe kelingan labete Pak Emake sing gedhekke awet cilik sing didik sing nambahke. No. Nak ziarah karo guru ya kelingan wangine guru oleh mulang ora sedulur ora nasab Quran dilongke kitab dilongke nganti akhlake ditata coba. Ngono kuwi namine nyekar nak wis kelingan apike dadi syukur nak ngelingi apike wong tua dadi birul waliden nak ngilingi apike guru dadi takziman wa takriman nak ngilingi apike Rasulullah munjung jenengan sing tanpa petungan niku tukul mahabbah nak ngilingi nikmate Allah sing kaya ngene gedene niku dadine ngibadah mula wong ibadah nika wujud syukure dateng Gusti Allah sing paring nikmat tanpa petungan. Ya ben omong ngombe iki banyu putih. Banyu putih iki nak kok langit ora didunke kowe duwe apa? Ngono carane kuwi. Mula mandeng anak barang ngono kuwi iso endah. Lho iki kok iso takjak guyu, takjak omong, tak gandeng iki metu kok endi iki mau. Bu. Jenengan nyawang bojo apa ana bosene? Wong kuwi mbiyek sampean orang nglairke, ora gedheke, ora nambake, ora minterke, ngerti-ngerti pas ganteng dilongke marang tuamu kok. Bareng pokpek kok ora pok ajeni. Ora kelingan teke ngrumat marang tuamu, padahal marang tuamu ki jane pasrah, Nduk, aku titip ya bocah iki wis tak tresnani puluhan tahun. Tak amarakno kowe tresnaku nggir, Nduk, tresno nggir ya. Jebul dadi bojomu ra kajen. Mulih ra tau pok lara islamete, bomah pok cawi siantah we ora. Nglegorong nok ngamben we pok toke. Kaya-kaya dhewe bareng njaluk kelon pene ra didit we ra pok keki. Lah ngono ki apa kok nyabetno wit gedhang? Aku ngomong ngene iki tau kenasipan kaya ngono ku. Nelongso. Lah ngono ki pangeran ya pirsa nduk, aku gelo mbek kowe. Kawulaku sing tak longke kowe nganti ngetengi pirang-pirang kaya ngono. Kok ora pok ajeni. Lho, Gusti Allah medun. Lho nduk, kuwi umatku apa ngono-ngono. Medun, maratuamu nak ngerti nduk.
kopo ngonokno anakku piye. Ngono ki wong lanang aja bangga, urung tak walek soale. Sawang sule mula wong lanang ki aja do adigang adigung adiguna karo wong wedok. Ora ngerti yo labete iki lho, seumpama kowe iki mbayar mbek wong asa-asa umbah-umbah momong bocah yano yaine ngono kae. Coba duit piro wae kuwi. Ngono kuwi wis ora nganggo transaksi kuwi. Awit yano yaine kuwi urung nuruti pola pecicilamu. Padahal kono dongi yo kesel piye meneh wong pakane kok butuh ngono kuwi yo wis angger mlumah ngono wae cukup. Nganti metang meteng kaya ngono kuwi. Aja aja guyon zikir ae ya Allah. Hu ya Allah. Ya Allah. Hu ya. Ya Allah. Lepas kula colke piyambak ya Allah kedua sama ya Allah mingga ya Allah ya Allah. Nak diurutke mata mandeng werna endahe kaya ngene kuping ndungu swara-swara sing akeh kaya ngono durung kosidah-kosidah sing apik nang gone ati tambah meneh akal nak diterangke kok mudeng mula wong ki nak mudeng jerit jerite nganggo kalimat suluk jenenge o ning digabung karo Allah dadine o Allah. Napas keribetan kok entuk pitulung ngono ki yang gembor delalah ngono nak gumun ngono kaya jerit wala utawa lah ning nak ngelokke wong kemayu gembaku semoga ya nganggo kalimat kuwi alah alah. Kenapa kok jerit kok mlayune nang kalimat jalalah Allah kuwi sangka walaha yalihu ilahan sing dikangeni lan sing ditresnani ya kuwi sing gawe langit bumi kaya ngene endahe kok ora do kepencut mripatmu mandeng apa kowe ya beno kuwi kluban ya beno urap ning nak sing nukulke kuwi ora Allah kowe iso apa kowe kuwi dikira suket suket ora kanggone sing ora ngajeni prosese nak sing ngajeni yen kuwi kado kok Allah pok papak nganggo ati seneng mangan yo bena kluban ning semangatmu mergo iki anugerah saking Gusti Allah. Lho ayo zikir kok malah do mentelengi aku ya Allah. Ya Allah. Ya Allah. Ya Allah. Ya Allah. Nak gelem ngono wong jati raga iso langgeng elenge dateng Gusti Allah.
nganti Gusmik niku marai dungo nak maca mbek nangis. Ya Allah Gusti, kula nyuwun manah menika mboan saged langgeng dhateng panjenengan. Saha manah menika pinter oleh nyukuri dhateng nikmat-nikmat panjenengan. Dadi nikmat langgeng elenge. Gawe apa duwe pangkat donya? Mas Picis Raja Brana wong kuwi sing aweh. Allah kok kowe nganti lali. Kuwi we bosok meh do layu. Para-para kepepet lho kuwi. Ora duwe apa-apa. Ning atimu kok iso eling mbek Allah. Kuwi kowe bakal bejo mulya donya akhirat. Sing pok gawa mati iki kuwi. Jati rogo isine mung nggih mergo no ati niki weruh anak kok make nyuwun sangu ngono kuwi piye meneh wong iki titipane Allah jero ati ya galo anakmu njaluk sangu ngono kuwi karo Allah nggih pokoke bar anak menyang sekolah ketuk pintu assalamualaikum salam budhe wilujeng galo ana tamu mulyake ya nggih pamu aku gawekno kopi galo bojomu njaluk kopi kae gaweke ya nggih to galo mbok leren sedelo aja nuruti donya terus donya ki rak wekku to kowe aja nuruti kuwi aku ya kangen wek sliramu lho hayya alal fala wis kono budal sik nggih bengi-bengi melek tangi-tangi digugah ning gugahe lewat nyamuk lewat putumu nglilir lewat napa tangi aja turu terus kowe ora kangen mbek aku nggih isine nggih to mboten kober omong elek mboten ketungkul istighol fi taatillah niki kunci rahasiane wong mahabbah niku ngoten niku mula nek ana swara apa-apa pahamane yen kuwi sumbere saka Allah melalui bocah ya iso tangga iso budhe kula nyuwun tulung anu garwa kula meh mbayeni mobilipun oh nggih piye nggih to atine wis kepanggih rebanane ayo Allahu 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 Allah vokale di Allah Allahu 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 Allah Allahu Allahu Allah Allahu Allahu Allah Khaira mu'ti kados ngeten lazate ati nak wis kecekel nak wis pinangge melek mata fa aina ma tuwallu fasamma wajhullah nok ndi wae sliramu mengo bakal ketemu karo tondo-tondo kekuasaane Gusti
hatimu membayang tentang dia. Napa mawon nok pawon ngono kuwi ngerti nyekel lombok ngono kuwi gregel. Sapa sing ngecat iki? Sing ngeki pedes. Ya Allah. Cok geni nyumet kayu. Ngobong blarak ngono kae. Allah takok, sapa sing nukulke kowe po aku? Jenengan. Masak napa sego napa? Endi? Sing kula jenengan deleng jenengan sentuh sing tanpa sangka kado kok nggone Gusti Allah. Mula nak mikir nikmat kaya ngono gedene dibandingke susahmu, susahe jenengan, penderitaane jenengan ki. Ora ana sak kuku irenge. Kenapa kok kowe nganti sedih mikirke susahmu wong gurukan nikmat sing kaya ngene gedene. Gene apa mboten, Bro? Kenapa pangeran nyeluki sedih lu ae kok. Reneo aku kangen mbek kowe lu. Kowe kok nuruti gawe aku terus. Kowe ora kepengin ketemu aku. Sedih lu ae kok. Engko bali meneh. Mula nak salat limang wektu sedih lu, Pak. Niku jane cara Allah ngene takok nok caping gunung. Dek jaman ber. Terus jur kelingan. Biyen tak neng ana ngendi ngono saiki ana ndek jaman berjuang ki ora trimo maknane kemerdekaan ning awake dhewe dadi menungso niku prosese. Ya Allah Bu, nak jenengan sumerep niku nangis bibit jutaan bibit nganti ang siji lahir jenenge jabang bayi kula jenengan niki niku digambarke anak lanang rijalun saleh laqad khalaqnal insana fi ahsani. Lho kok nganti ora ngibadah pangeran tako lho biyek tak openi niki openi niki nak teng kalimat Arab namene rububiyah digawe disediani ubo rampene nak rusak disempurnake saiki nok endi kowe lah nuruti tetek bengek iki rak jare to kuwi wong kuwi engko mepok tinggalno kok. Mula kalimatnya napa terusnya jare nevis sengti biyen tau janji neng saiki apa apa kuwi sing dimaksud biyek tahu janji teng pundi tenggene alam azali Allah nate takok rikala teng alam roh apa kuwi nekseni yen aku Gusti Allahmu roh kula jenengan jawab qalu bala syahidna bareng dilairke nok donya trimo roh abang ijo do pangkling kuwi lali ya yo. Wutur sembarangan niki nak ora kiai cerdas ora iso ya. Nak ngono ayo rene neng gunung tak cadongi wis gatel tangane kowe meneng sik neng gunung niku maksudnya nok endi dere o Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi niku puncak tertinggi spiritual. Menungso niku pol-pole niki Rasulullah. Mula Allah dawuh kul in kuntum tuhibbunallaha fattabi'uni yuhibbukumullah wa yaghfir lakum dzunubakum wallahu ghafurur rahim. Nang gunung dinapake tak cadonge sego. Sing dimaksud sego jagung, jagung niki singkatan sejo sing agung. Jajal sampean lunga ngaji wah niki majelise Rasulullah mau-mau nih jenengan dikai pekoro-pekoro sing agung
aja ubak-ubek nang omah terus. Mbok turutan nganti mati lho nak bar. Ngene iki ya mikir sik rubu lho. Neng gunung tak cadongi sega yen mendung tak sili mendung niku maksudnya napa? Hawa nafsu. Mula bahasa Arabe mendung niku namine hawa. Mula wong ki nak ketutupan hawa nafsu, akhire awake peteng, cahaya ki ora tau mati. Mula nak ana bengi kae janjane kok srengenge ora macet, tapi ketutupan bumi dhewe lah ayang-ayange nutupi cahaya ki jenenge bengi. Padha menungso enteke galo, enteke putek, enteke mutung, enteke putus asa. Kuwi ora kok Gusti Allah cahayane macet, ora awakmu dhewe ketutupan hawa. Lah ben ora ngono, tak silihi caping gunung, caping niku bentuke bunder, pucuke ana wuwunge kaya picesku iki. Maksudnya apa? Nak wong bingung, kesadaran ilahiyae kudu muncul. Wong urip ki trimo kaya rodo mubeng wae kok. Ngo nak rugi rak ya sesuk neh badhe, nak lara rak ya ana tambane. Nak nesu rak ya ana sumehe. Ngono lho, dinteni syarate niku. Mula diunggahke loro-lorone gen ora natoni atimu, nak entuk nikmat gen ora umuk, alhamdulillah jenenge syukur, nak entuk musibah gen ora pedhot atine diunggahke namine innalillah. Iki lho. Mula wong Jawa duwe sesanti, sapa wonge wani ngalah luhur wekasane. Ngalah kuwi ngalah nak diarabke. Yo pidato ngene iki warang lho Bu ngene. Yen mendung mula kalimate tak sili caping. Mergo sing duwe kekuatan ora menungso Gusti Allah. Terus piye kalimat? Syukur bisa gunung desa dadi. Lah maksudnya piye niki? Gunung desa niku ra nok njaba. Lah nok nang jero ana. Mula nak nok njaba tukul tanduran apik kaya ngono, nek nak kowe entuk pituduh kok Kanjeng Nabi, atimu rejo, Bu. Iso ngene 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 ngene. Mudeng ora? Mudeng ora, Pak? Lah dene ora ilang gone padha lara. Lara apa ki apa Bu? Lara kangen. Lara kangen ora kok lara ati. Nggih, lara kangen kuwi aja ilang. Nek entuk nikmat ya alhamdulillah, nek entuk musibah inna. Dadi aja kowe engko nak ilang berarti tresnamu mbek Allah ora ana. Padahal kowe dipancing kaya ngombe kaya apa-apa kuwi, mosok kowe ora kepencut. Iki umpan iki nok donya iki. Dikae umpan ngene-ngene, lho kok nganti kowe ora nyaplok. Ya Rabbi bil Mustafa. Ayo padha ngaji, ngaji dadi padange gawe ko
sangu sowan maring ilahi Rabbi ya Rabbi. Assalamualaikum Muhammad. Lho Bu, nak wong Jatiraga nyekel niki cekap kok urip niku kanton bebrayan. He ngene ngene ngene. Niku sing kula sebut peradaban asyik. Asyik lho kaya cah nom-nom do pinter ngeplaki rebana iki. Iki kecerdasan daripada ngeplaki kancane niku. Luwe becik dialihke. Ngono, nek gone rebana dadi iso menghambat ngeplaki sedulur, ngeplaki wong. Mulai ibu-ibu dijak kiai tahlil Yasin manakib ki ora trimo kuwi ana dasare ora gawe bebani ilatmu, mergo ilat mungkin ora dibebani wirid, zikir kuwi ngrawus bojo tok. Ilat kandhanana ilat kuwi lereno sedelok kuwi, aja ngrawus bojo terus tak bebani kuwi. Subhanallah walhamdulillah, pojak wirid kapok deh. Lho, iya angger pok gawe ndres Quran terus dhek pok iso ngrawus bojomu. Ora iso, entek pok gawe ngrawus ki mergo kowe ora duwe beban sing gawe bebani ilat. Mula nek tembang pocong ki ana, Bapak pocong cangkemmu madhep. Pocong niku napa? Kluwak nom, niku namine pucung. Nak keluak tua mula kalimate bapake pocong. Kalimat Jawa ki ana-ana. Lah sing disupre napa sing ditembak keluak tua kuwi isine ireng gawe bumbu rawon. Nggih ta? Lah keluak isine ireng niku gawe nggambarke ati sing rumangsa kebak dosa. Mula nak wong kok rumangsa kebak dosa, njur didhawuhi sabamu ing sendang. Niki ahad pagi rohani niki namine sendang. Engko ngaji ronone sendang. Sabamu nok sendang. Nak entuk banyu pencokamu lambung kering. Nak wis entuk banyu pok penclokke nok kiwa. Mergo kiwa iki sifat tercela. Kuwi nak rapok bebani barang apik polah kuwi. Ilatmu iki to nak rapok bebani ngaji cangkeman terus. Bapak-bapak yo ngono, aku ngono disengeni kene ngono. Nak rapok gawa macul, nak rapok gawa apa nafsumu polah dibebani. Niku namene asyik istighol fituatilah. Pencokamu lambung kiring, nak kiri iki wis iso ngempit iki kendi apa klenteng sing tengen pak sifat mahmudah bebas bergerak karena keburukan telah kau kunci mati dengan beban yang makruf. Kene iso lambean merdeka. Kuwi ora nyanyian tok kuwi. Nah, ora cerdas ora iso manani kaya ngono kuwi. Lah nak prapteng wis mosi pucung muntah ku ayo. Nak wis mati sing ijek gari toyo beninge. Sing nak wis mati sing ijek gari apikmu. Masyaallah. Kurang berang menit. Okay. Mula nak apa-apa awet tangi turu, mbek tangi turu. Wah, asyik namine. Urung subuh niku. Shalatu wassalamu alaik. Ngono kae. Ya Rasulullah. Tangi Bu ya Allah.
Nah, tak terus-terus ke turu wong ya wis awe cilik. Tangi, Bu. Nggih, nata gelungane sing modal madul utawa sing diodal adul. Karo ndonga, alhamdulillahilladzi ahyana ba'dama amatana wa ilaihin. Tangi turu niku disyukuri mergo sak badane mati kok urip neh. Seumpama sampean turu keblabasan kan yo iso. Kesadarane ilang kan iso, Bu. Mula turu tok wae Kanjeng Nabi nuntun, alhamdulillah. Mula nek ana bojo lunga kok iso mulih, kuwi aja kok anggap peristiwa kecil, dahsyat kuwi. Mergo nek dhek lali, bomah omahe wong, Bu. Kok iso petuk meneh ki alhamdulillah. Ngono. Ora kok malah teko kok krawus. Wis bali kok ndak ang. Lho, ngene-ngene iki kudu diutek-utek barang sepele-sepele. Oh, ngaji kok muluk-muluk iki lah apa? Urusan presiden dudu urusanmu. Urusan dalan kuwi ana DPU. Kuwi rasa cangkeman. Kono kuwi ya wis gawe proyek, gawe proposal sak mawute wisan. Dikira lolek-lolok dhek ora. Kowe ngibadah nandur-nandura. Ngono ae. Kono do dandani dalan kowe nandur. Mergo wit-witan iki thukule suwe. Wong ngutrimo jambu iso wah wis 10 taun. Umure dhewe iki pirang taun? Nak selawat wirid kuatmu pirang menit, nek nak sampean nandur wit-witan, selawatmu mbek wiridanmu diganti karo wit selagi dheke thukul coba. Ngono kuwi, nak ngerti kuwi wong cerdas. Ora kakek yang upacara tok jebul kowe nandur we ora. Mangan bendino buah iki isane tuku. Nggih to dikira duit niku jaminan. Nek ora ana barange meh apa kowe? Mula penggawean sing paling utama niku petani mergo sing mengadakan barangnya. Kedua itu pedagang hanya mengatur sirkulasi. Peneh wong kantor isane nyotat nyatet tok kowe. Kalau ana negara Indonesia kula gembor-gembor diutamakan itu petani. Nek iso tawar DPR niko pemerintah 70% balik ana nang desa, 30% nang kota. Aja diwalik saiki 70% nang Jakarta, 30% didum sak Indonesia. Kok nang endi dununge? Akhire wong do mlayu nang Jakarta kabeh, jajal diwalik 70% nang desa programe, 30% kota. Engko nang kota iki mung petugas penulis-penulis tok. Kabeh do nandur iki Indonesia ora impor ekspor. Wong bumi kaya ngene gampange ditanemi kok. Mula wong Jawa mulang ana namine sedekah bumi-bumi iki sedekah ana wineh, ora mantulke miturut sing pok ceblokke. Sekei melon tukul melon, kei nanas tukul. Kurang apa kowe negeri kaya ngene iki. Lho ngono ki matamu ra roh kuwi kaya ngene. Sapa nandur bakal ya Allah. Mohon kula tuntun mawon wong gari pirang menit to. Sembayang wengi tangi pun. Lah kok ana jeda waktu. Ya wis lah tak deres. Deres ya ora akeh-akeh kok, Bu. Riyen pun nate kula aturke sak huruf ya entuk. Ya bena sak huruf wujute nun. Ngono ki ya enteke mulangke kiai, ya enteke mulangke kiyaine, kiyaine. Jebul trimo nun. Jenengan niku ketemplekan ambegane Kanjeng Nabi. Wong kuwi maune Quran ki nafase Rasulullah kok. Kok kanthil nok nafasmu, berarti ambegamu kampiran nafas suci Rasulullah. Nun. Ya wis, isane kuwi kok nun. Nun. Non non lho wong Jawa ki ya kenapa nak dicileki kok Wartini non lho kok non ya ana sing mundak sithik ya sin loro
telu ana, papat ana, lima ana. Kafa ya insan. Munda kulhu, munda ina to ina pendek, munda-munda suwe-suwe jo sama gawe nglanyake apal. Lu suwe-suwe digathukno karo kahanan. Esok ngene iki. Wa duha wal laili idza saja. Wawan wan nahar bengi sore wal asri bengi wal laili idza yaksha wan nahari idza tajalla wa ma khalaqaz zakar wal unsa wal fajri. Sampean suwe-suwe hafal Quran niki kauniyah, sing Quran niku kauliyah padha karo tumbuh entuk tutuk klop ngono mulo ndres lah nek wis kemeng isane mung nanon-nanon ya wis sadaqallahul azim akeh sadaqallahul azim apa ana lerene Allah entek slametke jenengan mboten. Allahu akbar Allahu akbar yo coba wis ayo mangkat ubah kubek nang omah wis awet sedina kok. Mbok yo latihan ninggalke omah wong kowe engko nak tak panggil yo ninggalke apa kabeh. Eh budal. Nggih. Ah mangkat. Wiridan. Krana nikmat ya Allah kula niku aman nak teng salat niku senoso sekedap manah kula. Angger meh uluk salam ki nangis. Mergo sakaya-kaya antara keselamatan mbek bahaya di luar. Ya Allah, mangke nak kula niki rampung salat, gek-gek kula niki kumpul kanca ngrasani tangga. Kula jak maksiat tiyang nangis, Pak. Meh uluk salam jerit-jerit. Ya muqalliban qulub. Sabit qalbi ala dinik. Duh Gusti ingkang bolak-balik ke mana kula panjenengan paringi netepaken mana kula ing atase netepi agami panjenengan mergi sanjaban salat kathah godha kula khawatir engko gek ngrasani tiyang maksiat sanesipun. Ya muqallibal qulub sabit qalbi ala dinik. Uluk salam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ditambahi wiridan Gusti kula aman jejagongan kalian jenengan. Astaghfirullahaladzim alladzi la ilaha illa wal hayyul qayyum wa atubu ilaih. Sampai ndonga. Wis mulih. Wis kono mulih. Golek kaya fantasiru fil ad. Mulih ibu. Sing dipikir napa? Anak bojone iki engko wayahe sarapan. Kulo tak ngliwet. Bismillah ya Allah. Ngliwet mbek ikhlas. Mergo buahe liwet engko dipangan anak bojo. Lah anak bojo bungah, berarti manahmu titis. Mangane enak gaweamu ikhlas. Bismillah ya Allah. Cuk geni banyu mup naker beras mesusi. Mesusi ngono wae mbek anu ta Bu. Mbek rengeng-rengeng. Kan iso Bu. Mesusi mbek rengeng-rengeng. Salatullah gak mesusi mbek ngono. Isa Bu jenengan mang prakteke wis. Salatullah. Salamullah. Bermesusi ya Allah Bu. Berase tempen ana lambe sumur. Ya Allah ketolak leren dodok nguyah sedilen. Tampung mateng ora rampung gaweane. Asa-asa umbah-umbah momong bocah beduk. Allahu akbar Allahu akbar leren. Sore, maghrib, isya. Bar ngisak ki jebul nok kampung kadang ana tahlilan no yasinan. Bar mulih tahlilan yasinan. Awak wis lungkrah. Mulih tele-tele. Ya Allah, kula ajeng tilem. Wong tilem menika ora akhul maut sedulure mati. Kepareng menawi mboten saged tangi melih, kula tak wirid selawat, wirid tasbih, wirid ndongake sedulur saha ndongake
yen wong Islam niku supaya ne napa dosane di ngapura. Ya niki nak nyatane turu kok sesuk iso tangi meneh. Alhamdulillah. Nek nak wis turu kok sampean modal patang perkara mau, sampean mati gembol ganjarane haji mabrur, gembol ganjarane napa syafaat gitu. Gembor khatam Quran wong maca kulhu ping telu sing terakhir Allahumma filil mukminin awal mukminat niku gembol di ngapura sedulur wong kowe ndongake sedulurmu dijalukke ngapura mbek Allah. Ngene iki lho Pak sing kula arani asik. Dadi kula piyambak ngono ki weruh haliah ngene ya padha wae nglakoni ngono kuwi nglibet acarane ngerti-ngerti umur kula wis 52 Bu. Jenengan wis pira suwida ana sing suwida loro lah nek kejatah suwida telu kok setahun ya bar bodho iki engko dah mula monggo tak jak rengeng-rengeng selawatan wau sembahyang wengi ganjaran detail-detail Bu kaya tawon mau sithe terus deres Quran walau harfan-harfan berangkat jamaah amal jariah selingi selawat sholatullah iki wis jam 7 diteruske esuk. Pokoke nek kurang kudu ngundangne. Kurang undangne. Ilmu ki jero mbek ombo. Sithik-sithik ning ajeg. Ha niku Bu. Kita wis to soal kiyaine sapa iki wis ora penting, sing penting jenengan bersimpuh teng mriki ngaji wis. Niku setan niku ngetutke jenengan we ketolak terus. Bengi-bengi ngono ki meh salat ya dek MBCI rasa akeh-akeh ora akeh kenapa urusaku Allahu Akbar Allahu Akbar menak masjid gundeli mbono omah wae ya ora apa-apa kok MBCI terus ngono lho Bu kuwi ndak ora cetho ah cetho ah Bu engko anggar anu salat ora sa wiridan lha apa gaweamu sak ngenteni ngono kok bantah ya ben to aku meh wiridan kok ono nganti mbut gawe mbok nyolong wae rasa kerja. Ngene to. Nyolong ora wong pangeran kaya kaya ngene kok nyolong. Allah ber salat saya wis ta wis engko-engko. Ngono terus Bu, nganti bengi iki lho. Mbok turu kono kok malah ngaji. Ya ben no ngetrimo ge ngenteni ngantuk kok. Ha, kok tolak terus bareng ngaji. Karpe dia menggodo, engko nak wes mulai, jebul mulai, mapan turu. Jadi akhirnya iblis kecelek ngetut jenengan. Orang entuk pakan, mergo jenengan ketunggul nak kebejian. Menuki iblis lumangsa nangis Bu. Ya Allah, iki wong top tenan iki. Tak godo awit sekesok tak ngon kok. Aku orang entuk pakan kaya ngene. Kumpul wong ngene iki ngelah iki modar aku. Coba mula Kanjeng Nabi dawuh wong jenenge iblis kok kumpul wong iman sing istighol gering deh gering ora tok turuti karepe. Matur nuwun sadherenge kula pamit ingkang badhe nyawang kula riyin nggih monggo kula agentosan nyawang panjenengan sugeng kondur makarya damai di hati rukun keluarga damai jati raga
damai Indonesia. Wallahu ma'afiq ilahu kami tarik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.